Tumugi waktu lesak menikah, wah pace tasih kadah dipun tetosaken minongko salah setunggaling bahan kangge pangusatan tradisional. nanging ngemanipun tasih sekedek kadang tani ingkang purun butitoyo tanaman pace. Lalatan Indonesia gada maneka werni tanaman ingkang gadai mupangat inggil kangge ngudi kesarasan ngiras pantes ngusadani maneka werni sesakit. tanaman tanaman Wow kaah tuwuh ing sakkiwatengen saya menika pancen sengajo dipuntanm menopo tin tuwuh piyambak Imanipun tumbugining wekdal sak menika dereng kathah warga masyarakat ingkang mengetoosi menpo mupangat maneka werni tanaman Wow Sawaneh kadang tani ingkang wonten ing kembangan candi binangun sampun mupangataken lahan kangge buditoyo tanaman pacece. Kachawiipun mangertosaken dening kulawarganipun, tanaman jampi ingkang dipun tanam menika ugi asring dipun suwun dening tetangginipun, kepara wonten warga saking Jawi wetan ingkang nyuwun tanaman jampi koleksinipun sarta dipun pasok ing para juragan jampi sarta pangusodo tradisional. Tanaman jampi dipun tanem ing sapin kados dene tanaman tegalan sanesipun, namun kemawon ukuran tanemipun dipun damel alit. Wonten atusan tanaman ingkang karimat sae ing papan menika aslipun ugiai jalaran kabetan peken ingkang boten nati sereren. Miturut pengalaman ingkang sampun-sampun, Wah pace menika kathah diunda damel bubuk, menika, saged kangge ngusadani sesakit asam urat lan sesakit aurat sanesipun. Ing sak Tening saya awisipun biogriyo sakit melopetene obat-obatanipun, pangginaning jampi tradisional kanti mupangetaken tanaman mujutaken setunggaling pilihan sanes mudi kasarasan. Makaten Adinugroho, Lan Harif Yuda, Asung Palapuran.